Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Wonogiri, selamat malam. Bertemu lagi dengan saya di channel Plus Wonogiri. Nah, kali ini kita mau kenduri barang-barang Sartu RT, menyambut datangnya bulan Suro atau 1 Muharram. Nampaknya belum datang semua. Ini kendurinya di jalan ya, di perempatan. Ini ya, jayeng-jayeng sudah dipersiapkan. Ubo rampe ini digawa medun nih yang ibu-ibu. Ini masanya nggone Prendi tuh. Iya. Besan lah. Sing masak sisa nusung-nusung. Mbah sikat bagian gua cepeng. Ini pecah iki lur. Udah. Iya. Gede gini. Wis kadung. Selamat ya, sing ngono selamat. Nomor 12 lali lagi. Kita kapan ini? Kan dulu. Surat dulu. Buku anu kae. Apa tendang ya. Masalah. Ini di kantor lewat ini. Apa kantor lewat ini? Iya. Jayangnya kayak kalah main kan? Jok. Betul pesanan dulu. Singkone ini masyarakat yang isu-isu. Sana lang. Terfikir mana biasanya? Besane teko.
Bantre udah ke? Tapi Surabaya dengan orang menurut surat ya. Udah ke bawah. Duduhe teko. Ini ya. Ora ya putihane ya. Ora. Oh. Loh. Coba sing orangnya dong. Joki putih lagi ya. Terbanmu ada Jawa men. Mana Jawa kok tak ada kan? Lah kok sikut ku apa? Lah iya lah. Kapan foto kok? Ada to. Heh? Kan beli dia. Lah iya. Sikut ku lagi Jawa. Lah iya. Ini bisa Jawa.
Sampai ora melok. Diaturi teng RT Mbah Paiman teng Prapatan Blek Kepuh mriki saplelu gadai yang saya nggiripun gadai kaget niatipun asalipun ngedalaken asang uri-uri jangkep lune asalipun suran enten Prapatan Blek Kepuh mriki dintene Setu Legi ukune medangkungan sageta wilujeng boten enten alang teka punapa wilujenga srintene sedalune selaminipun sing satranggenipun pasang brokoi bumi sing terpidya sak RT-nipun Mbah Paiman dibrokoi sageta ayem tentrem gasar gampil anggenipun nggayuh sandang pangan srintene sedalune selaminipun sing satrang rakit galon sak supit bokteni danyan cikal bakal dituduh mriki tebat tapat 5 tengah dal estri lelu dibokteni ngestana salipun suran sak RT-nipun Mbah Paiman enten wahyune dinten Setu Legi ukune medangkungan sageta wilujeng sarten Mbah Paiman wilujeng asalipun mengbalgira sageta gasar gampil anggenipun nggayuh sandang pangan srintene sedalune selaminipun sing satranggenipun rakit galon sak supit bokteni dinten gangsal tenan 7 taun windu wasuku naga dina jati ngarang sak penunggalane lelu dibokteni ngestana salipun suran si RT-nipun sak Mbah Paiman enten wahyune dinten Setu Legi ukune medangkungan sageta wilujeng sarten Mbah Paiman asalipun mengku baligra sageta gasar gampil anggenipun nggayuh sandang pangan srintene sedalune selaminipun sing satranggenipun rakit galon sak bokteni Belik pengason si pendetoyane damel lalara tengah sedaya jangkep lune damel suran sak RT-nipun Mbah Paiman enten wahyune dinten Setu Legi ukune medangkungan sageta wilujeng asalipun mengbalitra sageta gasar gampil anggenipun nggayuh sandang pangan srintene sedalune selaminipun sing satranggen pasang sekul punal jemukne bumi terpidya sak RT-nipun Mbah Paiman sing tinggeri sageta ayem tentrem asalipun mengku baligra sageta gasar gampil anggenipun nggayuh sandang pangan srintene sedalune selaminipun sing satranggenipun rakit galon sak supit bokteni dalan ijen dalan telon dalan perapatan ambas sak RT Mbah Paiman sak dugine plelu dibokteni ngestana salipun suran sak RT Mbah Paiman enten perapatan Blek Kepuh mriki sageta wilujeng boten enten alang napa wilujeng srintene sedalune selaminipun sing satranggen pasang ngambeng-ambeng ngirim luwure sing sak RT-nipun Mbah Paiman sing luwur sing krumatak luwur mantuk nyamen klanggengan sageta terapek karo gustine dakar pengirane untuk mriki padan untuk samestipun sudah dosane kahna ganjarane sing luwur sing krumatan lemboten krumatan sing wajib dikirim sak RT Mbah Paiman enten wahyune dinten Setu Legi niki sak pipun sing satranggenipun rakit galon sak supit bokteni Blek pengasor pendetoyane damel larat tengah sedaya jangkep lelune damel suran RT-nipun Mbah Paiman enten perapatan Blek Kepuh mriki lelu dibokteni sak kuasane ngestana salipun menggubalira RT Mbah Paiman sageta gasar gampil anggenipun nggayuh sandang pangan srintene sedalune selaminipun satrang pasang buteng RT Mbah Paiman asalipun menggubalira sageta jejeg langgeng wis dinten Setu Legi kudu pedang boten enten alang tunggal punapa sageta kuat slamet srintene sedalune selaminipun satranggen pasang buteng kuat sageta kuat asalipun menggubalira sing sageta kuat menggubalira sak RT-nipun Mbah Paiman enten wahyune dinten Setu Legi sasine sura iki boten enten alang punapa sageta kuat slamet srintene sedalune selaminipun sing satranggen pasang sekolah pom Gandharata Gudong cayane sing luwure Mbah sak RT Mbah Paiman kirim apem sasine sura iki dinten Setu Legi ngestana wilujeng dhateng Pak RT-nipun Mbah Paiman wis dinten Setu Legi iki
sageta wilujeng boten enten alang sapa napa wilujeng srintene sadalune selaminipun. Nggih. Sing satranggen pasang arak-arak sageta ngarak sandang pangane sak RT-nipun Mbah Paiman enten wahyune dinten Setu Legi iki pune medangkungan sasine sura. Sageta ngarak wilujeng boten enten alang sapa napa wilujeng srintene sadalune selaminipun. Sing satranggen pasang sekul suci lan lembaran Bupakat Usman Ngawi Demeneng Rasul. Putra garwa sekabat lelurasunipun asalipun suran saertenipun Mbah Paiman enten wahyune dinten Setu Legi upune medangkungan saksine sura. Sageta wilujeng boten enten alang tunggal punapa wilujeng srintene sadalune selaminipun. Sing satrangganipun ngrakit golong sak supit blokeni. Rakit kalau satu ini kalian bisa dalam perapatan tidak mbah saya dulu Mbah Paiman boten enten alang sapa semua srintene sadalune selaminipun. Saat ada pasang jenang kliringan sageta iri-irian enten Sadi sura niki mboten enten alang sapa wilujeng srintene sadalune selaminipun. Saat ada pasang jenang grawul nyalsi kasantusan sing mengku sasi sura iki sasi jenang gaul perlu ngesono wujud dateng sak RT-pun Mbah Paiman enten wahyune dinten Setu Legi upune medhakung sageta wilujeng srintene sadalune selaminipun. Sing satranggen pasang jenang sengkala nyengkalani kala saripun sak RT-nipun Paiman sak dawuhipun sak RT-nipun Mbah Paiman kala sing puter mebong ngesono mulya dawuh tepung sageta muspra disengkalani sageta semilak sambi kalane wis dinten Setu Legi niki sak pitulutipun. Sing satrang pasang jenang seger sageta seger kuasan sak RT-nipun Mbah Paiman boten enten alang sapa-sapa sageta kuat slamet srintene sadalune selaminipun. Sing satrang gantun rakit kalau satu bekteni Nabi Sis Nabi Kilir godhong kayu geniange damel prantos suran sak RT-nipun Mbah Paiman enten perapatan Blek Kepuh mriki ukune wedangkungan sasine sura dintene Setu Legi sageta wilujeng boten enten alang napa wilujeng srintene sadalune selaminipun. Pangseni pinus sedaya sing katuran riki sedaya. Niki YouTube ya. Download. Karena di suwiri ibu kono. Bukan modal tat suwiri kono. Kowe sing tanding. Yo ora, mesti kan dido meneng piring. Mesti diwarnai acang kae. Sing bagi wong wedok. Yen keduman. Ajange wis tirik-tirik. Wis siap hari nunggu. Udah untung men kowe. Enak men. Jadi kan ayo. Yo lho. Iya. Cukup diranting. Masa wong bini sepo kon ranting. Wis biyen Kegeser terus nawi.
Pren, ini parang kita nih. Ini pret. Oh, pret. Kono cepakno telu. Wis bro. Cepakno telu kena kono, Pren. Rong. Sampun ae to iki. Lah mengke pun-pun ngono. Terus Terus. Wes. Guling, gone miring. Ndang kembo. Oleh lho madang wisan. langsung mawon. Kowe yo kene lek. Iya lah. Aku ambis-ambis terus. Kurang ra, Pren? Beter. Kurang banget. Dincep nih ning kono. Wis kowe kene. Bro. Karena piring nih. Iya. Bentan jitu. Wepet dong, Pak. Tuh. Met. Apa? Uduk met. Pedes ya tadi. Enggak sambelnya pedes. Sambelnya campur, tak campur sisa. Ya? Sambel. Nek. Pedes sambel. Tapi sidik. Terus lagi? Ditingkas. Terus Wes. Oke. kene aku arep kok. Iki sing nganggo keduk. Anu, sing ngiris. Anu sing ngiris itu sih apa sih kok? Pun dicawisi. Pun. Monggo lur madang geden. Ya kabeh malah wis kok. Arep aku. Aku arep lagu. Lah. Madam yang ini gitu. Iki aku ora ngiberne wis kene nyampe. Kok lek go ngitan ora ngiberne aku. Enggak. Ini arepnya. Anu kono arep roh aku. Alhamdulillah madang gedene wis rampung iki giliran ibu-ibu sing bagian bungkus berkat dan juga isah-isah. Netri. Sing penting bocah-bocah sik Pandewe kene jalangan lho. Pak Keri. Itu nanti. Bocah sik. Kapan? Apa? Enggak ini. Ya, Amit ngono. Aku iki ora teko. Amit. Kalau dulu. Dadi ini lho. Besaran. Daging dulu. Ngarepmu. Iya, iki ora teko sita apa loro. Aku tak kenane nang.
Pak Kadus Pilileng ini juga baru datang. Marisa Isah terus ibu-ibu is pada pulang, tinggal wong-wong lanang sing melekan. Oke Sobat Wonogiri, terima kasih untuk sobat semua yang sudah menyaksikan video saya kali ini. Kenduri menyambut datangnya bulan Suro, tepatnya di malam 1 Suro tahun 2025. Semoga kedepannya kita semua selalu mendapatkan keberkahan dan kebaikan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.